Mboten mawon, Mbah. Kristen no, Mbah. Napa Katolik? Konghucu. Weh ya ojo. Ha pripun? Ha niki mung wonten 6 pilihan, kejawen mboten wonten. Lah nopo kok ra ono? Ha niki aturane pemerintah kok, Mbah. Pilih mawon, Mbah. Permisi, Mas. Monggo, ini diunjuk dulu, Mas. Nggih, matur nuwun. Ngomong-ngomong, ada apa toh ini, Mas? Kok tumben Mbah Karsono itu kedatangan tamu agung? Gini loh, Mbak. Saya itu kan sedang mendata KTP-nya si Mbah. Oke. Begitu saya tanya agama, saya mah jadi bingung. Oh, gitu ya, Mas. Sebentar, Mas. Mbah, lanjenengan iku agamane no? Likey